Suasana rame temen ning dinakian. Lagi pada apa iki wong lanang wadon pada kumpul-kumpul. Lo. Ini siapa kini bocah sing pendek kayak kelowor ki. Dek, ente dingin dong ayo. Siapa ya? Suaranya musik lembut. Bocah barang deleng isun. Lah. Alhamdulillah si siapa? Mimi Nurlela, Bos Taiwan. Semoga Mimi Nurlela ning Taiwan waras selamat panjang umur akeh rezeki. Ayo siapa maning sing arep ngalungi. Anak bocah wadon sawise ketemu karo kita laksana jamur kepanasan. Apa kuna? Terus kuncup bae bocah. Kewedian kuno kan. Kewedian. Ya. Kayak bocah kampung gitu. Ya. Bocah bagian boros kayak emak ini. Iya. Dek. Iya Gusti Ambung, Gusti Ambung. Bocah. Apa sih Mang menang Mang? Ampun. Oh iya. Ampun Gusti. Sadar beli siraku. Ampun Gusti. Tapi teles kebes kayak kodon Iya siraku. Gusti. La Ampun. ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Bocah ki bilang wong gedean gemeter sampai ke poyu-poyu. Ngalia dok kira ki nganggo pampers apa. Isin ngali makone ketenger Gusti. Iya mangga. Uru beli si siraku ning kita. Beli pati beli weru. Beli pati beli rupa tak kira Tidak kroa. mau gedean ora. Camat Pongok. Nggih mangga. Bongok mangga. Camat. Bojan Dinda. Kula, Iya. kula sing desa Gusti. Bocah kampung. Iki Hari konon sira lagi apa wayamene masih kelayapan ning dalan-dalan. anu lagi rencek Gusti. Astaga, jadi sering kerjanya rencek. Rencek. Berarti sira ki wong melarat ya. Iki Beli gablek dunya. beli. Ketenger ning raine galambene garing bae ora sok jajan sira. Iya Gusti. Wong melarat ini tul. Ya mau beli duwe klambi. Iya, pengen kelambi ini aku kayak golek. Jika duwe klambi beli kan. Ya pirang-pirang kelambi mak asira bukan jaluk ya anak. Oli wajatin RMedia. Bocah kampung Iya. lagi rencek Iya Gusti. luru kayu. Berarti sira kinajan wadon kebiasa usaha ya nok. Iya Gusti. Ya wong ayo ari usaha mah apa baik. Sing penting halal. Ya iya. Umay lebandi nok. Kumahe Gusti. Iya. Kumahe mewah Gusti. Oh mewah kucing keramik kayak ijo. Beli. Umat tingkat. Duduk. Singa nagrasi mobile. Ya ku mau bos lancar jaya. Hari kun jare mewah si priwen. Kumahe kula mah mepet sawah. Astaga. Dol. Mewah jote je umay aku mepet sawah. Ya bocah. Ya paling pinggir kebuyutan ini. Sampean. Kaya maning kanak kanam. Pinggir buyut Jakarta dolo. Ndak. Dalam Gusti. Tangi sayang aja gemeter. Ya Gusti. Iku dusap dingin ku ompol aku. Bocah di gemeter ngompol kini ya. Ringet kuno Gusti dudu ompong. Bocah keringet akeh temen. Kulane nganggo pempes je. Iya. Kulane tangi ku ora apa-apa ta Gusti. Beli apa-apa tangi ga. Maaf ya Gusti, Toli semoga aja gemeter ya. Don, bocah kila kayak sini-sini. Ya karuan di sini-sini priwe dari wong kepaksa maya.
Wong wadon karo wong lanang mas sejen gua. Nang grogi ku ndeleng dikak ganteng sih. Kun man pak jebral ku kayakan. Maaf ya Gusti. Ora apa-apa. Senok bocah kampung. Ih, Duwe aran bayu. duwe Gusti. Sopo jenenganmu? Sanol. Napa? Aja diguguyu sih, Bu. Iya ning aku. Arane Sanol. Sanol. Nyi Sanol. Astaga, kaya ngapa mbok bapak nih gawe aran ning anak. Iya. Wong bengen kun. Zaman kini mah anak warnanya bagus-bagus. Iya. Ana Neng ya beli. Oh, Ana Maning Desi. iya. Wiwit. Iya. Wasrini. Oh, Iya. Kosim. Kok Senoknya lagi rencek. Lurus sandang pangan. Iya. Kenal kelawan isun dok. Yang kenal beli kenal Gusti. Sapa lamun iya weru awakmu? Pacomot. Ada. Dol. Dikamat digemuyu bae. Yang kerungu beli ngarani camat dia comot. Ya date bocah kampung. Alisan bocah gemeter ya. Iya ning. Iya. Dudu gak comot no. Iya. Pak Camat. Arane siapa kan Gusti? Camat Pongo. Oh iya Pacomot Pangak. Pacamat Pongok. Iya. Pacamat. Sing duwe wilayah. Iya Gusti Camat. Setiap anak wong ngajing manjing mene ya lapor dingin karo Pak Camat. Iya. Tapi awakmu najan salah karena bocah wadon tak maklumi. Apa maning awakmu tekade baik lagi usaha. Najan usahane ora pada karo wong liyan. Padahal sira kunok masih nom. Lamun makat ning luar negeri gak masih keterima sira kunok. Ning luar negeri. Iya. Ora keterima Gusti. Kenang apa bisa nok ora diterima? Dura kulane cendek. Oh, sira mah dadi wong yang cendek-cendek temen bukan kita mah sira ku sama nok dodok tak delang si kadoan. Beli uruk ku ngadeg bocah ku iya. Dek. Dalam Gusti. Lamun senok arep luru kerjaan ora usah mana-mana. Gelem lamun dipe kerjaan ing Pak Camat saya. Kerja karo Pacamat. Kerja karo Pak Camat. Lu kerja apa kuno Gusti? Iya ya bangga Pak Camat mah akeh kerjaan macem-macem kerjaan. Ya gelem banget Gusti. Senok mengko tak dadekaken pelayan pribadi. Pelayan pribadi. Pelayan pribadi Ya. kanggo ngurusi Pak Camat. Oh, Ngerti beli cara-caranya ngurusi majikan. priwen kuno Gusti. Contohnya ya. Toh. Lamun majikan pengen nginum, senok sing nyugui. Ya, ngamet banyu nginum. Lamun majikan pengen mangan, senok ya nyediakaken. Ya. Lamun majikan pengen adus, sediakaken anduke sabun karo odole. Oh, nggih. Lamun majikan pengen turu, senoknya ya melu turu. Iya Gusti bakal majikane turu maya wis kulane sing dadi bujange gak turu. Mangsa ngerti ya. Masa majikan turu kita nemong gawe bae. Ya iya ninganan. Anak kamar ya kanggo pelayan khusus Kamre ya. anak kamar rahasia. Waduh kamre bega berase nok. Waduh. Ya iya kono seloke betah beli turunin anak asene ku. Oh, kamarnya anak asing nih. Iya pada kamre kayo bos lancar jaya. Belum kone beli bentak kuno Gusti kula mangkone pada gatel. Kita kurupane sira kenyong bocah kampung didelok naning WC gak kone aku beli umum. Yung WC ni WC dodok angger mendek sirama. Iya, angel lah di bocah kampung. Ora bisa Gusti. Iya. Tapi ojo khawatir, lamun senok bisa kerja bareng karo Pak Camat masalah gaji aja khawatir. Duh Gusti masalah gaji mampu nomor pira terserah sing penting disamangan sedina-dinane. Apa maning kun sekedar mangan pengennya apa biasanya nduk ayo. Anu lagi pengen ikan bakar Gusti. Mantel lu. Kakek dia bawa orang gablek kah. Mangan pengennya karo ikan bakar. Yung Pak Camat mangannya karo bodoh. Pun pengennya karo ikan bakar. Iya nih kanak kan yang Mas. Bisa aja kakek lewat. Wong kuduru kang waktu nih sudah mangan ikan bakar. Ya wis Gusti. Iya. Apa bae sedih pae.
Mau ka senok ka geriyengan ka bisa nembang takan. Bisa Gusti. Idi berarti senoki penyanyi toh. Duduk. Bukan penyanyinya anu kin kerombongannya Caca Bengen ka. Ora Gusti. Duduk. Duduk. Duduk penyanyi anu. Duduk penyanyi sekedar bisa baik. Cuman sekedar bisa. Ya rada-rada bisa. Rada bisa. Ih, Awakmu wis duwe vokal semono bagus nggih punten. semono Pak. bersih. Sayang bocah ki saking laka milik kene dul. Iya. Nduk, Kalem Gusti. senoke wis pegel ya. Pegel Gusti. Pengen mam tentune. Mm-mm. Haus dorongane kesat. Iya Gusti. Ojo watir. Saking ari kudu ngomong kita kinok beli lunga-lunga nganggur. Maksudnya Ya hitung-hitung takon bok jadi sapa senok weru wong sing digulati. oh lagi goleti wong. Lagi Gusti. gulati wong do ayo. Ya mangga. Senok kenal beli karo wong lanang sing aran Damira. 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 Awas, dudu Damiri. Damira. Damira. Iya, Gusti. iya. Ari Damira mah lakinya kula Gusti. Jira wis duwe laki. Kula wis duwe laki kula lagi mateng Gusti. Ay lagi ngendok. Ngendog jen. Lagi ngandung. Iya. Dadi bener awakmu rabine Damira. Mugi Gusti. Bener beli salah dok. Plesalah anak perlu karo Kang Damira. Sangat perlu kelawan Damira. Iya. Tekulati awan kelawan pengine zamane wis oli ruang bulan setengah. Beli pernah ketemu. Saking Damira anane ngendi? Kuniku Gusti. Kang Damira ku beli balik-balik ning panggonan. Hari kono beli balik mangkat mendi Damira lagi nirane aku. Kang Damira lakan ning panggonan kula lagi nglati bari rencek. Aja nutupi takonane Pak Camat sira kene. Yakin Gusti. Mungkin sira kudu paham segala tujuan Pak Camat. Bisa nenggulati lakimu karena anak keperluan kang sangat penting. Kula orang ngerti, yakin Gusti orang ngerti. Aja bohong sirake. Kula ora bohong Gusti. Dadi wong wadon belajar belak-belakan. Iya Gusti. Bukan nok. Ayo bukan. Bukan nok. Lala. Aduh. Duduk kon buka tapi duduk. Cara kon dibuka. Maksudnya bukan persembunyiannya suamimu. Kulane ora weruh Gusti. Maning-maning ora tahu. Kula ki lagi nglating-nglating Kang Damira beli balik-balik yakin. Mustahilan ora mungkin seorang garwa sigarane nyawa. Enake wong lanang, enake wong wadon. Blenake wong lanang, blenake wong wadon. Justru Gusti, kula kuwatir bukan apa-apa ning dalan. Siapa iki? Gusti Pongo. Camat. Iya Pak Camat. Pak Camat. Bakasira beli bakal buka nih ngendi persembunyiannya lakimu pur gagak tinggal tunggak Apa kuno Gusti? kita melayuk karing alase saat gurunya ketemu karo lakine sira sira sing bangatak Sandra Aja Gusti. Aja Gusti tolong Gusti. Ora bisa. Kula nggak beli buru apa-apa Ayo, Gusti. makan. Tolong. eh Tolong. Tolong. ayo Aja Gusti. Ayo. Aja. Tolong. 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 Kang sampeyan beli apa-apa Kang? Tak kesing luka sampeyan nek waras Kang. Sing mau ku dikiret-kiret ku sanol duduk kakang. Pantes gak kakang sing takon sanol beli apa? Beli apa-apa Sanul makan beli apa-apa? Astagfirullahaladzim toli harapan mendi nenggalakan rumahku. Lo pun ngelating-ngelating sampeyan. Ngoleti Kang Damira. Iya. Ya Allah ora usah ngoleti kau kebak awis pak. Dunia balik mah balik. Lu sampeyannya ora balik yongan kekulane wati. Ya date kan jagat ki lagi heru lagi ribut. Ampurannya kakang bokat kurang perhatian ya. Ora apa-apa sih Kang sing penting sampeyan selamat. Aja maning-maning kayak konon. Iya. Astagfirullahaladzim.
Pongo. Ini dia si Dali-Dali. Lagunya enak, lagunya enak, merdu sekali. Endang semana enakan, menek-menek kena kayak obrol gadingan. Gusti punten, sampean mau nembang tukang gambang membeli yang nabuai ka Gusti. Kenang apa? Langsung geleleng bae berisik kasem. Kartaka, Bikin. bikin. Angel baka pota lagi frustasi gara-gara kita sing gadingan, marune bukan gadingan. Alah, baru kita kekoplok. Ngomong apa? Hari bokat isun si wong sejen. Batur seperjuangan. Dianggap kita ini bosen trum apa? Masya Allah, inyandangnya sejen sekian mengok. Ah, ngok bae sih lagi koplok. Biarannya siapa? Pong. Masa ya kita belum ke SIM? Waduh, anak emblem merah ye. Apa? Emblem. Aduh. Angel kali bocah kampung. Apa cara sira? Pangat kiliarannya pangat. Pangat. Oh, dadi ki pangkat. Iya. Terus dadi apa sekian nengok sira? Camat. Camat. Ada ngok bae. Aduh, dadi diundangnya bapak camat. Bapak camat. Waduh, iya, eling dening. Wong pinter lagi sekolah eka. Wong pinter. Pinter. Bature sampean. Batur sing awit cilik, seperjuangan seia sekata, mangan bareng, adus bareng, deng-dengan bareng bak adus ka. Apa sih bature sampean ku Kakang? Mau ku geret-geret kula, pasalnya kulane arep disander je. Ya mau kan narik-narik ka kula. Sander dah kita lenggarangan. Ucap koplok. Mau sih sampean ngomong Di Sandra Pensek. arep disandra kulane. Arep disadra. Iya. Masya Allah, cak kaya konon sih, beli beru rabine kita kini. Sira sing ora petang. Piye sih? Kira aku kenal bareng sing karo kita sing Iya, berjuang bareng kan memerangi wong Belanda. berjuang bareng kumpulnya pendekar-pendekar Jawa. Elingan beli. Kanggo ngusir wong Kobeni. Iya kan? Kelingan. Nemu sampai ngerusuk ning alas-alas. Iya kelingan. Anak nangka di pangan nangkane. Di pangan nangkane. Anak gedang di pangan gedang. Iya. Elingan beli cak mangan uta-utan ngecek sih. Ya kelingan lagi waktu gue kelaparan. Iya kan? Iya. Sampai beli nih Jawa Tengah. Mendak. Ayo sun berjuang ke wong Belanda wis bareng. Pongko bae. Masih kelingan sih Kelingan, ya. kan, ah? Iya bener nih. Tulis tidak beli kelingan bebasu maning kak. Iya. Nganggo surwal bae terus minta melayu Ya bae. yang langka banyune sih. Ya kenang sasa orang kan. Iya. Apa sih Rayu? Ah. Kelingan. Aja kasih aku. Bocah sing lagi ngebel sing waduh menglimpas. Lagi berjuang Bocah aja. limpas. Yang dengan wong beri keburu Belanda nyerang singguri tadi beri kutak di pasukan. Ya keder mene selipan, mene sawah. Banyulah. Kan kelingan enake blenake bebarengan. Kelingan. Hari kuwun rabi kita sanol arep di sandra kunang apa lantaran. Tutur abinira sing salah. Maksudnya Jujur kita ngomong. maksudnya Sing piye? salah ke sira tam. Cing, kita nih salah priwen. Sira jangan pernah ngungket mau ka ngomong. Iya. Yang kita karo sira berjuang bareng. Bener. Kusir wong Belanda. Bener. Sawis wong Belanda kepondur. Kita wong Jawa. Ujung-ujungnya malah kita perang karo Batur. Sira rombongan OKD, kita rombongan DI. Malah rombongan kita sing dadi korban sampai mati wong pitu gara-gara sira. Oh, tadi korbannya DI Ya iya, tulis apa? dipateni ning isun. Dipaten rombongan sira. Golongan OKD. Golongan OKD. Apa sih artinya OKD ku? OKD itu ongkos Ongkos kawin, ongkos kawinnya Dede Kosim.
Bakal adekku organisasi keamanan desa. Organisasi keamanan desa. Bakal DI. DI. Darul Islam. Bener. Kita mah beli mateni DI beli. Beli mateni. Mateni soten garong. Garong. Mateni soten maling. Maling Mateni siapa? soten bencoleng. Siapa sih di pateni? Garong. Garong mau rombongan apa? Ayam bu. Tadi sirap liuru. Iya. Kan kasih di pateni sirap buta pitu kabe. Kun ku anak buahnya kita. Oh, paingan. Jadi sing dipateni ke golongan DI. Iya. Ya bukan salah. Ah bukan. Nah jare sampeyan bakal sing ngerampasake wong sejen, bakal nyolong dekene wong sejen kun ku garong ta dudu. Ya garong. Ya bukan rombongan DI ning garong dekene rakyat tak pateni ning isun. Ya kaya nih delang-delang orang tan. Maksudnya delang-delang Sing piye? garong ku rombongannya siapa? Oh, Bature kita. Kenang apa sirah tegel indahnya ku. oh tadi isun kokon nglindungi. Ya iya. Kokon supaya aja dipateni. Ada di pateni. Senajan garong. Garong. Dudu konon ari ki sampai diangkat dadi camat ning Luwung Pendil. Camat golongan DI. Sampai ki berjuang ki kanggo rakyat apa kanggo pribadi? Kanggo rakyat. Kenang apa yang sarakaken rakyat sampean? Yang sarakakan rakyat. Iya. Leban di rakyat bisa ada sengsara. Ai ari sampean nyandang bagus, sampean mangan enak, oleh ngerampas sing rakyat arep sing sapa? Ya bongkan rakyat beli ngerti. Ah, beli ngerti apane? Ya sebenarnya mah wong sing sugih ngupai kita orang. Ai. Hari kun malah kasih ngupai payacan. Bongkan temen rakyat garong urusannya kita. Ngomong majare makin dirayi, pengen berjuang nganggo rakyat, beli rasa yang sarakakan rakyat. Ari dewek mau urip enak rapi sampai telu parat. Iya. Iya kan? Ya wis Kakang, bakal numa dipecat beda di camat. Marian beda di camate. Sirah kok. Lamun kita mari gantian siapa? Takangkat. Arep ganti Darto. Ora Darto maningan maderga, oloke bae bakana sandiwara Kang Kliwon Darto. Kaya ngapa sampean camat Pongok, camat Pongok beli ngarah, malah mene gajah Kang Kliwon Darto. Masa camat jaluk ning Kliwon? Ya date camat mah. Ada piben. Baka camat mah kudu dipayang klop ingat. Oh, bakal camat mana amplope? Ya iyalah. Amplope duitnya siapa? Duit rakyat. Duitnya rakyat. Duit rakyat. Dari ku sampean ngomongnya pengen gawe tenang ning rakyat dari malah jaluki si priben. Bisa ajak ngomong. Ajak kakak ngomong priben. Baka sirah pengen karo kita tinggal melu basir. Kokon melu dadi DI. Iya. Ora sudi dunya karo kerat. Bisa nek ora sudi. Ya kita maniat berjuang kanggo nang rakyat supaya tenang, supaya ku tentrem. Sampeyan matong buruk karo wong sejeneman, karo rabine Batur Dewek Berat di Sandra. Ya bukan rabi nirana beli bener. Wis gak paling anak arep karo rabi kita sampeyan. Arep apa? Ayo demen ya ning rabi kita ya. Gede. Mater bocah lah kacungur-cungur acan. Bocah bagus ini ngendi. Bocah orilok borean, orilok nyandang, orang merangsang acan. Daripada karo rabi nirama, masih mending karo sindenawan. Plenak beli domong kaya kono kurang. Beli kita makan. Apa sih? Bagian blesak ka. Apa sih? Bagian blesak uangnya sing penting bagus rezekine. Amin ya Allah. Daripada ku camat Bongok wis karuan blesak raine, blesak uangnya, blesak perbuatane, blesak segala-galane kuno Kang. Madara karo tetekan cek gawa golok sira bendi-bendi teman madarana. Oh. Mari dari camat ya mari. Mari. Baka sirap dinuruti kita. Beli gelem kerja sama. Berarti sirap jelas. Tutu wong sejen sing dadi lawan kita. Wong Jawa karo wong Jawa. Berarti sira sing arep dadi pemberontak, sira sing arep dadi makar negara. Apa jale sira? Baka sirap bantan ucapan kita. Niscaya tek laporaken ning rombongan DI. Di rombongan DI nendi, rombongan DI nendi. DI. Di rombongan DI nendi. Endi rombongan nendi. Masih anak beli. Berarti kita dewekan.
Lala. Tak kerahna wong-wong Lansar Jaya Enda. Endok kene maki rombong ono kade kabeh. Jaluk tulung pining wong Lansar Rombong Jaya. ono kade sira mamadr DI ga DI dhewe kan. Enda. Sing klambine biru-biru ku. Ya iya ninganan. Sing kaya klambine tenda ku. Padak nana karo tenda. Wong Lansar Jaya kuno. Ya iya ningan. Ora wedi-wedi acan. Ora wedi je. Yakin. Dikeroyok kon Enda. Waduh, masih kecil. Ada beli wong Lansar Jaya ning dhuwur. Ana bosan trum Enda iku. Enda ono disentrum baget. Hati-hati sira karo soma. Mang salah wasak uripe. Tak pikiraken ing waktu sakien. Beli lagi wedi madraga saiki mati besok mati. Alukan besok. Wah, kalesan Damira Wisowa. Kalesan camat Bisedan. Tak laporaken ing rombongan DI sira. Laporaken mat. Wah ya. Puas. Kudu apa-apa. Usuli karma. Dari camat Edan mati. Harape pun ganti maning. Apa? Yor omongan pancang. Gampang yang iraiku. Wis mana gagian wis sore. Tak laporaken Ning sapa maning? ning ansip kita sira. Baka angsip pala kabus dadi okade baka angsip ku organisasi keamanan desa. Ya melu ning kisun. Ansip ku. Ya iya. Kita nang sapa? Ayam mbuh. Waduh.